Kudoro pun kakang buat junjung barbakanku anane kota umbul aga kongru mangsani adi mulai so ngaji ini karo sedulur tuwo aku lai so nyembah, lai so ndodok, lai so bosok kue sedulur kutuwo pinongko suriye popo si kue suranono merokake weneng nocek tamu menekno rasamu sawangan jagate adi mulai kudoro ki jejek opo doyo yen pante jagate kisih jejek aku bakal bisa ngulih ngayu doyen tuk gawe nah yang tau pancin jagat aku bisa doyok tapi saya bisa mengerti bila aku sholat jejek aku terlalu tegak no mesti aku mati ya yang parah duh adikku di adikku aku doro manusoko panyalangin pun kakang bisa ngadir jejek jagatmu manterti jamu nyodolanan yo mung wanti-wanti dawuhku eling-elingan yo aku doro iya biji lamun siati perang kue menango kalau kue ojo sundar yodi nek menango jomuk nek kue kalah ojo ngamuk istokno dawin pun kakang yo tak istok lagi dawinmu jika mangsa risang bayu siwi beritu mungko manembah angler boyo kontak angler boyo mati nimbang ngungkal gunung ngungkal gunung Bimo baku nurut kareng koyo nyawang lelakon iki mau kahanan iki mau. Tak perkawis menopo dan yo Kudoro iki mau. Aku rumangsa bombong nek kok yo ngondok-ondok ta rasane. Sabapi pun menopo. Kok Kudoro iki nek disawang sakre datan wonge agal, wagu. Ora iso basa, ora iso nyembah, nek dibul malah kebak ing tata krama. Buktine saben-saben Kudoro kan ngayati pakaian sing abot ora lali njaluk pengestu sedulure tuwa. Ngrumangsani dhewe ora iso basa ora iso nyembah kakang iki dijunjung dumulake. Ah. Kok seneng ngono rasaku. Kok iki pisan-pisan iki ngono piye to? Keparingipun aku ora kakangmu. Nggih terus. Kowe kae iki pamitan aku jujungen ngono lho ya. Kok boten arep kok milih. Lho, karepku ki ben ketok wibawa. Kok ora piye? Kados ngaten menika iki saged nglampahi nggih namung Werkudara piyambak dipun tindakaken tiyang sanes boten patut. Menika pakemipun Werkudara. Pakemipun Kresna benten kaliyan pakemipun Panjat Prabu Baladewa. Nucak-cakanipun piyambak-piyambak. Malah orang bangun jadi milani pun menikah berarti jadi di menikah kados-kados sampun ketok terwoco buat langkung ini kayak ngerokok ini buatan badan nega akan kalian kayak ngerayu pun Werkudara tinggi koko Prabu kulo sumangga akan keparang paduko kanjeng koko Prabu koko Prabu mandulo ye paduko kanjeng koko Prabu kulo caos supaya kalian pekalian apa
Hamsa mriku kalapa dados garapanipun Kanjeng Koko Prabu. Prabu Kocel niki mau. Inggih, Koko Prabu. Pasaripun Kakang. Inggih. Pak Peri saiki pas esuk. Kula sumanggaaken. Kula bolongaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo, pun Kakang sagu. Minangka beteng, teksih pun Kakang kokon maju breng. Inggih, Koko Prabu. Ning Baladewa duwe pakem lho. Nari kowe ngarep jadi Prabu wis gedhiko, pakeme kethu, pakeme Baladewa, pakeme Werkudara. Aku ya duwe cara dhewe. Baladewa iki nek wis genem temandang aku moh diribeti karo sapa-sapa. Menang kalah bejo cilaka sumargoran neraka tak sandhane dhewe. Ojane wong ribeti. Ngaten kok Prabu. Iya. Anane negara ora tentrem iki. Akeh wong ribeti. Nek ora matuk, nek ora cocok. Senengane ngelek-elek karo wong liya. Gulai wong siji sepeloles prilatemu. Apa kok ngono? Kok ora ketemu ya tek loro. Ora mau biar sisan. Tekan ngendi-endi. Kok ora aku saka yo, saku ben kakang yani. Nggih, matur pun. Dan apa? Wonten garwa kok ora aku. Dherek kawan pun kakang. Ngawat-awati ingkang ngeroko si Werkudara. Sedika wis saken garwa paduka jeneng kok ora aku. Piyali kembar, mulu wonten dalu. Butaro kang padha sipen cupu dereng kedhapot. Priye? Wis saken dewa paduka kok ora aku. Sampeyan jare katane kok purna gatine pasukan ya undur hanget asor. Kata para Brahmana mulai ing sampeyan memuji brengengan suarane panyaya suarane kumbang. Thank you.
Iki mawas Morondono, cakepane beda ya iyo. Beda nduk. Iki mau nganggo cakepan gegarane wong ngawrip. Uripe ning alam donya agama lan budayane. Ngono. Agama lan budaya kuwi mlakune bareng hablum minallah karo hablum minannas. Ngono. Oh iya, iki mau ditembangake. Iya, Nduk. Dadi tembang-tembang kuwi sing nemu rasa Islam akeh tunggale. Iya. Maka pun telasaken riyen, Bu. Iki mau pambukane ngatur. Iki mau nganggo tentang Asmarandana. Heeh. Ya kaya sing diaturake Ibu Waranggana mau. Gegarane wong ngawrip uripe ning alam donya, agama lan budayane. Agama iku kinaryo manembahkan kawasa. Dene budaya puniku kanggo srawung kabeh umat. Loh. Ya yo piwulang agama Islam to, Nduk? Ngono yo. Iya, matur nuwun dawuh saka biyung. Lan begiki ngaturke penuwun ingkang tanpa pindhan. Heeh, marang kadangku Anom Adimas Gianto Sagarwa putra pamane Ibu Tri Kayati Gianto. Jeneng puyung dene kabeh kulawarga yaiku Citramuda. Oh, Citra Muda, Anduk. Wih, perdagangan dan jasa. Sik, yuk. Wih, kok jarane perdagangan dan jasa? Yo, iki sing disepui karo penjarane Mas Gianto di Windu. Iki Ambalwarsa sing kaping 10, tegese iki 10 tahun Citra Muda nggone berkecimpung eneng perdagangan dan jasa. Weh, 10 tahun. Iya, usik. Tak berkorongan perdagangan kuwi ing antarane. Ing antarane ya kuwi dagang kain kiloan utawa limbah garmen. Oh, ngono. Terus karo dagang kelontong utawa toko citra mau. Iya. Ya sing disuwane mau, ya sing kanggo leren mau. Nah, tuku jasa, jasane penyedia tenda dan alat-alat pesta komplit kaping pindhone nyediakake alat transportasi. Wah, kendaraan iya, Nduk. Wah, komplit tenan. Ora tanggung-tanggung, Nduk. Digianto kuwi nggone nyembadani ulang tahun bengi. Ngono. Dari ini ngendikane Digianto nebus dosa karo aku mboten enten dosane, Mas. Perkara biyen tau dawuh karo aku ping pindho ki batal terus. Ngono ya ya. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Upamane nek batal iku urung dikeparengke karo Gusti. Mbok menapa upamane nek nanggap dalang liya ya dudu panganku ngono bae, Nduk. Oh, iya. Dadi ora ana Nduk iki
nebus dosa mboten degyanto mboten. Pun to, mangke menawi Gusti wis sampun marengaken bakal ra ketemu alhamdulillah, Nduk, bengi iki ditemokke tenan. Ngono. Iya, dadi yo netepi pangandikane. Netepi pangandikane nek pancen dek semono kae aku yo rada kaget, Nduk. Ngono iya. Moko dina sing dikluwengi kuwi anggere nek wong arep nangkep tak baleke, mboten saged aku. Rombo datang Gunung Pati ya. Iya. Bulane batal kok aku. Ya wis, ping pindho lho. Ngono meneh. Pun Pak Mantep niki saestu niki. Oh nggih. Nggih, pun kula estokke. Kuwi ya bola-bali eneng wong butuhke tanggal ya tak balekke. Ini ya murung meneh. Jadi nek ditangitung jane ya rugi kan. Rugi, orang yang rugi ini. Iya, kok jenenge serabung untuk serabung budaya ya kaya ngene iki. Nah, ning wong iki nek duwene agama percaya Gusti sing gawe urip dalah. Digianto iki ya agamane ya dirungkepi tenan semono aku go mengkono. Wis to percaya. Nek pancen Gusti Allah engko mangke bakal ketemu. Alhamdulillah bengi ketemu tenan nduk ulang tahun. Citra muda sing kaping 10 iki yo ngiras pantes panjenengane Dik Yanto kuwi ngiras kolokolan. Tegese ulang tahun. Ulang tahun yo kuwi leluhure sing wis sumare, sing wis disiki kundur marang tepet suci. Oh, ngono. Didongaake. Muga-muga sekabeh keluputane nalika ning alam donya pinaringan pangapura karo Allah Subhanahu wa taala pinaringan papan kang sak mestine ngono ya iya ping telune ngiras pantes sedekah bumi ya yo bumi kok disedekahi jarene diruwat sapa iso ngruwat bumi taruh wong aku ayo ruwat bumi piye bumi kok diruwat diarani diruwat iki dilangi kose anek ngruwat nek ngruwat wong kuwi malah ana wong kok diruwat sing dilangi sing dilangi apese utawa siale dadi wong paribadi wong tansah sial apes nyambut gawe diri paling terkoso kok dadi angel temen ora entuk sandang pangan lah kuwi nganggo disarani diruwat dilangi sukertane sing marai reget sing marai ngribeti lelakon disarati oh ngono kuwi jenenge diruwat ning nek bumi manut saka panemu ku ora diruwat disedakoi sedakoh bumi ngaturke penuwun karo Gusti sing akarya jagat dene nikmate bumi sik yo aku takon dasar ya pokok nganggo sedekah bumi kok dadi sedekahi. Genti tak takoni. Menungso iki ngidak-idak bumi ora? Iya. Mancik bumi to wong iki? Heeh. Tau ora aku nguyuhi bumi? Ya tau. Iki nuwun sewu, tau ora aku ngisingi bumi? Ayo tau. Kowe mangan apa? Sego. Maune? Pari. Ditandur neng ndi? Ya tancepin bumi nah ya apa yang ada yang tancepin ngendas tancepin yang bumi ayo saya ini pun mati nanti weh ya dikubur lah ya awor bumi loh iya nah saya ini pita kone uang ida-ida bumi nelai bumi nguyui bumi makan segomane pari tandun yang bumi nek mati nyemplung bumi weh tak takoni weh sopo urung ngatur ke penuhun karo bucah lo nek mati bumi sopo idek-idek ini mau ayo wis tau urung kowe? Urung tau kowe mesti. Ayo malah bumi ini mbok rusak. Ya ora. Bumi dekat duki. Jikuki bijine besi. Ya lah, jikuki batu barane. Jikuki mase. Wah, dilangkuti nang luar negeri. Masane tak emoro tuane kok. Ngono ya kena pancen bumi kuwi dicadangake kanggo umat. Nih, ya aku ini kurang nubun tau nduk ya ngatur nopen nubun lah nembunga karo Gusti Allah dongane gampang kok ya Allah ngaturaken panuwun yang tanpa upami ya Allah dene paduka apa paring wujudipun bumi saged nurakati sedaya para umat apa salah iki ayo salah iki ayo nek nyalahke yo guleman karo aku wis ayo salah lo nek ngene iki akhire jokel dongane lho
Ya Allah, katurakan panuwun ing tan kupami ya Allah. Paduka pepaling wujudipun bumi saged nurakati sedaya para umat. Pidungane wong tandur ing tengah sawah yen. Arep nandur paring ya ngono pidungane. Lah, engko nek arep ani-ani, nek bisa dineni ndak ora dhewe cara saiki. Dia dineni sih. Malah saya didol ing tengah sawah. Ya ta? Aha. Nah, dongane ya kaya ngono kuwi. Sejo, aku tak takon meneh. Takon apa? Kalo mangsane kok disajeni? Apa kan disajeni apa? Apa ora musrik? Cepo, kowe ngarani sajeni apa? Tak sok-sok disajeni. Pamane weruhmu. Kaya ning uwi, gembili, tales, ana jambu, ana gedhang wis sajen. Lah penemu sajen iki apa? Nyajeni demit. Aku tak tekon, kowe tau demit mung, ya urung, tapi urung tau roh jomong. Nah, urung sing ana